Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan mangan pelem kueni, maring sawah sangu serabi. Walaupun hujan hari ini ora masalah, sing penting wis payu rapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami semangat jawab uluk salam kula, kula tongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqna siril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim. Amma ba'd. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para sahabat wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nulinje ingkang tansah kawula mulya akan. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Suparto ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram panjenenganipun Bapak Kyai Samidi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al-Ustadz Hidayat Al-Ustadz Mustafa Al-Ustadz Haji ingkang tansah kula hormati nulinjih ingkang tansah dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng sedaya para nama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing tlatah Buaran Merden ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa tim kula kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nulinjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Banjarnegara. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Zarkasih selaku anggota DPRD Kabupaten Banjarnegara ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Purwanegara. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Babinsa mewakili saking Koramil Kecamatan Purwanegara ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangemban ing praja, para punggawa-punggawa ing praja, aparatur pemerintah Desa Merden. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sadar selaku kepala desa Desa Merden beserta ketua tim penggerak PKK sawasa punggawanipun Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemri, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaurip, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Merden. Mudah-mudahan berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma amin. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Mas Rizky Prayogo dan seluruh keluarga besar pemuda remaja warga RT 04 RW 08 Buaran, saya minta tepuk tangan dulu dong kanggo sedaya rencang-rencang panitia
yang telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan remaja, pemuda, warga Buaran khususnya pun RT 04 tansah ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahin ihsane, hari ini sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah, allahumma amin. Tanfidiyah suriah nang dotel ulama ranting merteng, pimpinan muslimat nang dotel ulama, pimpinan fatayat nang dotel ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor saking PAC Kecamatan Purwanegara. Wabil akhus dumateng rencang-rencang banser yang kami banggakan, rencang garfa garda fatayat ingkang kula hormati Ibnu IPPN Karang Taruna Ikata Remaja-Remaji Masjid Musola wonten merden jamaah maulid simtuduro ingkang kula banggakan. Mboten suki dumateng para agnya dermawan donatur, mudah-mudahan para agnya donatur diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah. Sumambah dumateng kita para jamaah, allahumma amin. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ati ora keduman panggonan, duduk lemprakan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemit randulit malampir ora mampir nyiplo teraklet gerandong ora condong panas pati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung, mengko pengajane tuntas bojo pun jaluk diambung. Mbak diambung pe iklan disit matur nuwun sanget. Mbak-mbak pemuda dan remaja dari RT 4, alhamdulillah nggih. Masih blubuk-blubuk seprit barang, alhamdulillah. Subhanallah kelapa. Sanes kelapa muda niki cengkir niki. Matur nuwun. Kenapa pengantin anyar diparingi cengkir supaya kenceng gone jungkir. Matur nuwun, alhamdulillah. Pengertosan sangat niki panitianya RT 04 siji loro telu papat iki beningan kabeh kaya radiator. Ini adalah tanda makmure Buaran Merden, mudah-mudahan makmur donya akhirate. Amin Allahumma. Para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu 'alan nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dawaken laisal ghina an kasratil ardi walakinnal ghina ghina nafsi. Sugih niku dudu saking tingginya pangkat, sugih bukan dari banyaknya harta, tapi wong sugih niku wong sing ayem atine, wong sing tentrem uripe. Insya Allah Buaran Merden adalah wong-wong sing sugih-sugih. Sebelah kanan nurung amin. Terlambat. Apa maning sinang selempet dan subhanallah. Jebule nang selempet dan kono ya nang menungsa bareng. Assalamualaikum. Niki resiko ngaji nang petengan niku naik ngantuk ora kewenangan. Apa maling mulai ngaji nang selasakan barang nang isor gedangan, cek suara sampai pojok belakang. Assalamualaikum. Sebelah kiri mriku assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Padahal keduman senek mboten. Mulane melu urungan. Nggih ngapunten, menawi panitia niki setunggal RT lho, Pak Lurah. Pak Lurah ingkang pundi piyantunipun? Oh, singkung isen jelabet. Kayak tambang dadung sapi. Mohon izin Pak Lurah, jujur saja saya suka pria berkumis. Karena pria berkumis selain manis, fix dia lele bukan buaya. Ngapunten Pak Lurah, Pak DPR. Pak DPR kan pun dipiantuni bu. Amane kok? Ingkang ageng sorban. Sing makene iki pidato sambutan.
Klombatin niki ya Allah pidato sambutan kok malah nyaingi sing ceramah bu. Mboten apa-apa tak BPR sing ayah ini sekeong-keong. Subhanallah. Matur banun sahabat saya kasih ugi para ustaz para yai mbah yai rasa amberkahi pengasahan dinten menika. Nanging saderenge kula lanjut kula nyuwun bantuan Pak Operator Sound System. Nanti nggih Pak Operator siap sound systemnya mantep banget Mas. Tapi kalau nyun bantuan suara ehone sak letawis diicalaken mawon. Diicalaken niku diilangaken. Karena suarane kula niku dasare serak-serak berserakan. Nek ngangge ehone niku lah malah mboten jelas. Tapi makin nek selawatan kali grup rebana RT 04 saged makin ngagem eho. Jadi karena kita kan tenggene pinggir sawah. Corong genklo niki perengan utawi perengan corong niki pereng. Sami. Teng pinggir perengan niki dados nek ngangge ekon niku malah suarane mboten katoso jelas. Panci nek ngangge ekon ben suarane tekan mriko-mriko, tapi sak wetawis jangan ada ekon di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Dados niki malah asli cetak suarane mumpuni. Betul? Betul. Laras? Laras. Shalu ala Nabi Muhammad. Yayi RT 04 ngontenaken pengajian ini ternyata lek guyub rukun adalah seluruh dari elemen masyarakat setunggal RT mung RT 04 tok niki lho. Tepuk tangan juga. Gede tua bakal perintah pun kepruk warna. Lah setunggal RT kok mampu nanggap mumpuni guys. Kulo mireng kabar nanggap mumpuni ki modalnya pirang-pirang. Ora percaya hitungan bareng-bareng ya. Panggungnya duit, backgroundnya duit, sound systemnya duit, teratakannya duit, shootingannya duit, seneke duit, mumpuni duit. Aku dewek, aku dewek. Temenan Pak Panitia bagian ini ngake dewek? Iya. Ya jajal nang kotak titeni. Berarti leres ngendikane Kanjeng Nabi pilih ternyata wong sugih dudu saking akeh bondo, wong sugih dudu saking tinggine pangkat, nanging wong sugih wong sing ayem uripe, wong sing tentrem uripe. Sebab napa kula beto hadis teng awal niki, karena kula menyesuaikan temane merajut kebersamaan dalam momentum Idul Adha. Karena ternyata Idul Adha gini ku ibadah kurban hukumnya sunnah muakkadah kanggo wong-wong sing pada sugih, wong sing sugih nung dirawe ngucap gih mugitok be pelit. Ulang. Kodi si cabar bagi. Yang namanya Idul Adha melakoni sunnah kurban untuk wong-wong sugih adalah ternyata hukume sunnah muakkadah, sunnah yang amat sangat dianjurkan. Maka Pak Lurah niki sing lagi ngeses. Makanya kan mboten pidato sambutan. Kena direk. Oh sambutan? Kalau kinten niku sing sambutan no Pak DPR wis ngagung sorban dalil warang. Jebule Pak Lurah. Subhanallah, jangan khawatir Pak Lurah nanti amplopnya saya bagi dua. Nah, Pak Lurah amplopnya nang isine. Asih. Saya Pak Lurah dalam badhe nyuwun piterang niki menawi tenggene desa Merden. Kalau hari raya Idul Adha niku menawi kurban lembune pinten, mendone pinten. Subhanallah. Pak Lurah ngendikan, ya tepuk tangan dulu buat Merden. Siap. Pak Lurah kalau ngendikan mangke niki tahun yang kemarin kurban di Merdeniku 54 sapi dan wedhuse jering ngacura kena detung. Subhanallah, sombong amat.
berarti tanggane wong merten wong esuke. Suke. Alhamdulillah. Semandang deg-degan Pak Zarkasih. Lah wong suke niku wong sing kepripun? Wong sing suke niku dalam belanja sedinten nggo tumbas bumbon dapur, nggo tuku ketep. Ketepok ini udah urung pernah nyicipi ketepok ya. Dengan ini kaya gorengan ketepok. Aku digorengan. Soalnya nang backrock jangan orang nasi nawani panganan hari ini. Jangan temenangan kaya kebangetan badar kaya papat ya. Semangat sih semangat. Jangan pirang-pirang pisan dengan nang meja. Anak jeruk, anak anggur, anak risoles, anak bolu, sekedek bongekes pokoknya di KWKB. Tapi nyonya backlog, jangan orang nasi nawani pangan babar bosan. Senang foto-foto. Berguna sih semeragi, wis undang koki gue. Wis bayari ya foto, emang gue wanita apaan? Bayar karo ketepok nek ora melu urunan rasa iku campur urunan ora iku campur. Ternyata dalam satu hari belanjane niku ternyata nggo tumbas bumbon dapur, nggo tuku gas LPG, mbayari listrik, setor arisan nyangoni bocah sekolah, sedinten jatah belanja 300.000. Cek sing sebelah kene ngisor sak ngisor raga nggih. Anu, Bu. Assalamualaikum. Jenengan jatah belanja sedinten 300.000 niku cukup napa kakean? Kakean. Iki jenenge wong wadon buaran ora kena diajak kompromi. Bisa nyo ngomong jatah belanja sedina 300.000. Nyo lagi belani sampean Bu. Supaya mengko tekan ngomong jatah belanja ning jenengan ditambah. Anjane wadon ora di briefing disijan, ora cerdas banget. Dadi 300.000 sedinten kakean. Katang. Ya wis sedinten 1.000 cukup. Hari kurang. Karepe wong wadon kepriwe? 1.000 cukup nggih? 1.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 3 juta. 300 gone ngitung kepriwe kok? 1.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 3 juta, Mas Sarmin. Ngarep dewek banter salam. Sebulan ternyata nggo belanja catae 3 juta. Maka kalau ada bapak-bapak di Merden mriki catah pendapatan 1 bulan lebih dari 3 juta, niko termasuk kategori wong sugih. Contone Pak DPR Zarkasih. Mohon izin Pak DPR. Pak DPR sudah berapa kali periode? Ping 3 niki subhanallah. Dari senyumnya niki kayak wis balik modal. Berarti Pak DPR termasuk wong sugih. Kenapa? Mohon izin ya Pak DPR, niki memang ramah privacy, tapi ya masyarakat kan boleh tahu dan ngerti. Mbok jere sapa ngenjang purna catatan, ada pemuda dari Buaran merasakan perjuangan DPR dados duduk tenggene kursi DPR Banjarnegara. Lo bade tangle, kalau gaji DPR itu sebulan berapa? 5 juta. 5 juta berarti termasuk wong suki. Gurung dana aspirasi ini lo bukan orang ngerti apa? Berarti Pak Zakasi termasuk wong suki. Termasuk lurah sadar. Pak lurah sadar, ngapunten. Selain bengkok niki lur. Gaji lurah 1 bulan ngapunten pinten Pak Lurah?
3 juta persis pasti banget dadi wong sugih. Alhamdulillah. Berarti Pak DPR, Pak Lurah niki sudah pikantuk jatah sunah muakkadah nglakoni ibadah kurban. Saumpami niki anu wis mepet wau tanggal 8 nginjang tanggal 9 Dzulhijjah kok tahun niki mboten kurban ya ora apa-apa sih. Cuma masa dadi DPR besengan 5 juta urung dana tunjangan masyarakat sing ketunjang-tunjang. Ya kondangan barang, terima kasih sudah sadar diri belum kondangan sih. Berarti ngapunten kok saumpamine dereng wonten kesempatan utawi kesupen pun mepet mboten pikantuk hewan kurban, maka wong sugih tetep ketika hari raya Idul Adha disunahaken ken tumbas kewan unggas, contoh tuku bebek, ayam, mentok go dirica-rica. Umpamane ora doyan, ya silakan tuku daging mentane tok anu wis glonggongan. Kiloan, umpamine tuku ayam ngarah ora ketang sekilo rong kilo. Ataupun ora doyan daging ayam, daging bebek, silakan tuku iwak laut ora ketang dimasak berupa anaman dan amis-amis plus rasa dagingnya diolah karo wong sing sugih yang belum berkesempatan melakoni kurban dalam rangka menggugurkan sumai wong sugih melakoni kurban plus masak daging sing enak supaya menghilangkan rasa tomak. What is a tomak? Tomak is a serakah. What is a serakah? Serakah is kemaruk. What is kemaruk? Kemaruk is anggeragas. Nong tak pindah ringan lagi. Sekedap sederenge kulo lanjut niki kulo nyun bantuan Pak Banser napa dene pemuda niki sakit buatan gini mejane diandhapaken mawon. Ingkang pertama panitia mindah banyu wedangi tengandhap mawon nonggo dibagi kaken nggih grup rebana mboten napa-napa. Kulo mandang keturunan kadal jarang nginum salah. Dianapakan sekedar mas nggih ngapunten ingkang kathah sepindah Pak anu ki panggunge mandan pating krembut soale tidak selalu kembok-kembok tidak sebelah kanan mendusulnya sebelah kiri. Nah diandapakan mawon diandapakan ikut diturunkan mbak soalnya ini anak Banser salah paham subhanallah lu apik temen ki rambut ya. Barang dilari gue lagi ngeranyok gue kayak mungkin mutang film Avatar kayak kewan apa kena Avatar. Orang apa Mas Banser jenengan ke jenengi nyengi jebule orang mung pari tok sing kegrumut bareng nanti rambut kayak digrumut bareng si ini bener-bener kayak gue ngaji lah kayak malah nang tukang ngubur bareng. Kata sawer pancen iki mandan sergecep. Wala nek cecek bareng iki. Ucapku cecek jabane iso dibuntel. Iya. Kesepakatan iki ngaos ngajine sampai jam pinten? Ya sing manusiawi. Sing pengertian karo pengantin anyar. Malam Minggu. Caranya nek Fatul Izar malam Minggu kan ora ilok anu melakukan anu. Ya anu sewu neng jenengan ya sing mandan pengertian ngaronyong lah. Ya cuman titokan subuh yang bingung gak sama-sama lagi saprapat berarti makanya mandak jam pintan. Jam 1 gak dalu berarti ngajeni telung jam setengah. Berarti sejarah nih geragas gitu. Ponton to mriki kae ceramah 3:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa minallahumma. Amin.
Bu. Menawi wong sugih dereng kesempatan tahun ini lampahi kurban mendok utawi lembu, silakan tumbas daging ayam, daging mentok, daging bebek ataupun saged iwak laut boten masalah. Sing terpenting dimasak enak pas hari raya Idul Adha. Tujuannya apa? Supaya orang gregas, orang greg. Apa anak wong sugih gregas? Pirang-pirang. Mangkat wonge? Kerudungnya warna apa? Jangan renyu. Aduh-aduh tuh sekeng cilacap tekan gini kunggu sama tombolan. Kan pucuk untung-untung nanti bun-bunan kirang kabel kue. Jumpa pirang. Wong suking gragas kue wis melu kurban ora, malah pas hari raya Idul Adha ngarep-arep bagian. Ana wong kene kaya kue? Ana. Ana? Ana. Maket wonge? Ana. Bu. Ngapurane banget. Kadang ana modele kok wong sugih melu kurban ora malah ngarep-arep bagian. Malah jan sengaja nguleg sambel kawit sambel, nguleg bumbu kawit isuk nanti tekan sore. Wis nyiapna sindi. Ben bareng sore ngersula. Jerene lurae. Sapine 50 pak. Wedise be merden orang kena detu. Ya lo pirang boro buntute tekan kene. Kue jenenge wong sugih tapi gregas. Mulane sunahmu akate wong sugih melu nglakoni kurban, nanging nek ora ana kesempatan kurban sapi mendok kon padha masak sing enak khusus go wong sugih niki. Ben apa orang ngarep-arep bagiane wong sing ora duwe malah. Maka ketika hari ini dengan momentum Idul Adha, kita kudu ngerti napa syarate hewan sing saged dikurbanaken. Soale syarate hewan sing dikurbanaken adalah memenuhi syarat cukup ngumure, ganteng gagah, tanpa cacat, tur sehat. Kenapa kok ana syariat aturan begitu? Ben gone kurban, ben wong sedekah ora nyepelekna. Kadang-kadang anak wis mending kuyu gelem sedekah. Orang gelem sedekah wedhus dengklang. Kurbanna mulane ana syarat. Supaya nopo syarat niki dipun tujuaken dudu mempersulit menungsa ibadah. Syariat niku diwontenaken supaya menungsane gampang menggapai ridhone Gusti Allah. Soale ningi nembe ana pe kejadian tanggane nyong jan kadang-kadang asing nyelek utrak. Jan takon kaya kiring nyong. Mumpuni dalam pakaji nyong arep takon, dalet nopo? Kulo kan keluargane pitu, nggih. Lah insyaallah rencanane tahun niki lo badhe kurban sapi 50 juta. Subhanallah. Gede banget ki Pak Haji. Iya ngumpuni. Nah kue rega 50 juta kue kira-kira bisa nggo kurban wong wolu napa mboten? Bisa njenengan takon kaya Pak Haji. Iki nyong kan keluargane pitu, tapi tahun niki putune nyong umur 1,5 tahun. Rencanane kulo kan sapi 50 juta gede. Dadi kue putuku sing umur 1,5 tahun arep tak selempitna. Mana yang takon gue nek kurban sapi rega 50 juta kena nggo wong wolu napa mboten? Kan ane ku takone nyeleneh ya tak jawabi nyeleneh nanyong. Insya Allah saged Pak Haji. Temen apa aku kok disi caper nek keterangan kue sapi rega 50 juta bisa nggo kurban wong wolu, cuma kan putune jenengan umure sih 1,5 tahun. Gue numpak sapi metatake besiange. Apa maning gede turdung rega 50 juta mencolote mandang angel. Nah berhubung esi umur 1,5 tahun gue mencolot angel, gue kudu ana sing gue madal, kudu ana bancikane. Bancikane gue ditukuk nang wedhus siji. Deneng kok
pada bayi ya percumanya gue takut lah kepriwe maning jenenge sapi siji ya gue wong pitu wedhu siji tetep kan gue atas nama wong siji ngapunten niki non sewu soalnya wingi wonten aliran anyar tapi saya yakin malah bu sabar-sabar bu ya Allah anu mandan ketunyuk bigi sedidik atau ketunyuk sedidik gue ora sabaran banget ya karo kan kon karo mandan yang sedidik ambekan kayak gue bu ketunyuk sedidik pada protes anu ngaji ini sampai jam loro subuh kan ya mung takon tok nyong. Halo. Assalamualaikum. Onten aliran niki nembe mawon kula Sumerep lan kula keparingan laporan malah saking kabupaten gen kula Cilacap tapi bagian barat. Mboten usah kula sebutaken desane namun niki nggih waspada kita pasang kuda-kuda. Soale ngapunten niki Pak Dewan, Bapak Desa, Bapak Bupati, Mas Pak Lurah, Pak Kiai, Pak Ustaz. Ternyata aliran niki nujune niku maring perkampungan. Wong-wong awam, wong-wong desa sing dituju. Karena aliran ini ternyata membolehkan kurban wedhu siji kena nggo wong sekeluarga. Lagi rame, gumune sing ngatup aliran kue. Sing ngatup sapa ya wong sing pelit kumet mbetitil kue. Tapi ternyata bareng kula kaji, memang wonten hadis, senajan hadis niki dhaif utawi rada lemah, tapi ternyata keterangane tenggene hadis biyen Kanjeng Nabi niku memang pernah kurban mendo setunggal di atas namakan Kanjeng Nabi piyambak keluargane Kanjeng Nabi malah plus umat Islam sengalan dunya pikantuk berkahe Kanjeng Nabi walaupun nyembelih mendo setunggal nanging usut punya usut asbabul wurudnya. Asbabul wurud niku sebab musabab hadis niku wonten. Sebab musabab ternyata bisa naik Kanjeng Nabi kurban mendo setunggal diniatakan kagem atas nama Kanjeng Nabi lan sakluar kine Kanjeng Nabi ternyata wekdal niku Kanjeng Nabi lan sedoyo umat Kanjeng Nabi wekdal teng zaman niku sawet keterjang pagebluk utawi kaya pandemi corona wingi niku sampai tahunan niku mboten saged metu omah nganti wong sugih niku dadakan miskin kabeh soalnya golek makisah ya angel karena wonten sejenis virus utawi pageblug sing akhire wong-wong sugih teng zaman wekdal niku dilalah langsung pada melarat miskin kabeh. Lah wong Kanjeng Nabi mawon yang garwane paling sugih Sayyidah Khadijah diterangaken teng gene kitab Al-Busra fil manakib Sayyidah Khadijah Al-Kubra diwastani Al-Kubra niku karena bandane Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi sampai 2/3 kota Mekah saking sugih. Tapi gara-gara pageblug niku mawon Kanjeng Nabi ternyata biasane kurban mendo sapi akeh unta akeh tersisa mung wedhu siji-sijine til siji-sijine nah kayak gue nyong kan semangat dateng lagi jam loro subuh ulang jawab be ya ulang jangan mau kene manutan banget dari mulia. Ternyata tersisalah pedus mungkari siji-sijine tapi tetap dikurbanakan teng Kanjeng Nabi di atas nama Kanjeng Nabi kang kurban sakluar kine Kanjeng Nabi bahkan seluruh umat Islam teng alam dunia entuk berkahe. Kenapa tetap disembelih? Karena niate gugurakan sunah muakkadah. Tapi ngapunten lah jamasan niki kan mboten nonton sekampung melarat miskin kabeh nyatane jenengan beben bulan napa BLT karo PKH mbok? Mboten. Ana sing ora nampak? Ora usah iri karo sing nampak. Sing kirane kudune nampak urung kebagian nampak ngucap karo Gusti Allah, ya Allah, memang secara finansial kula miskin kula marat kudune nampak tapi ora nampak BLT PKH. Nggih, niki tandane kula dene panjenengan wong sing sugih lahir batine Allahumma. Amin. Tepuk tangan mental wong sugih.
utangnya lunas kabeh. Sing ngene banter batu tanyake. Muga-muga rejekane sing barokah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Sing entuk berkane ku mboten namung klergine Kanjeng Nabi tapi teng hadis niku keterangane seluruh umat Islam entuk berkahe Kanjeng Nabi nglampahi kurban. Lah jama seniki wis ora ana satu kampung miskin malah kabeh. Saumpamane anak persatuan umat muslim sing sugih-sugih ngrewangi bepirang-pirang. Contoh teng Afrika Selatan. Teng Afrika Selatan niku ketika kurban Idul Adha, persatuan muslim Malaysia, Brunei, Singapura sampai Indonesia niku sami kirim lembu sapi mendo wedhus maring Afrika Selatan. Sampai-sampai kula pernah ketitipan mendo wedhus yang disembelih teng Indonesia dari orang Singapura, jurine kula wedal teng Aksindosiar ingkang tingkat Asia namanya Ustadz Nushan Halim Singapura. Piyambake chatting DM teng Instagrame kula. Piyambake ngersakaken kurban mendo setunggal teng kampunge kula di atas namakan ibundanya. Akhire kula tumbasaken wedhus setunggal kula paringi pirsa nota regine. Mereka langsung ngirimi arto mandang dilewi terus kula ngucap niki kelewien mboten apa-apa niku nggih ngurusi ubo rampene termasuk kita niki nginjang persiapan upami jenengan kagungan mendo warepan dikurbanaken teng masjid maka jenengan ora ketang gawa amplop ngarah 150 titipaken karo panitia. Pak panitia, niki kula weduse monggo pun rumati kula nyataken kurban atas nama anake kula bin fulan. Umpami niki. Lah niki amplop 1000 sing 50 kanggo sing jagal karo sing nyembelih. Lah sing 50 lawiane nggih tumbas gula kopi teh napa dene plastik resep monggo silahkan. Soale ngapunten jaman sakniki anten kadang-kadang tukang jagal sing nyembelih niku ngucap ora usah nyong diamplopi nganggo duit nyong gone nyembelih wedhus ora usah diupahi ndase wedhus bae ora apa-apa dumeh golete adalah sekedap mau ki anak kewan pada ngaku ya perang saya itu niki geremat-geremat ket mau mulane ya ilang aja anggar nang pinggir sawah modelnya gigi udah panitiannya gue mau pas sholawatan pak gue syak disit bisa disyak nopo mboten disaku disit soalnya gue geremet-geremet kayak mau gue nang lengan terus muter mani kayak-kayaknya gini no. Sawah kawar sawah lanang gitu nah gue pinter banget gue nuju maring kelek barangnya gue. Ya Allah, paling ana sabar nanti jam loro subuh ya Allah. Niki wedangin pun metu karo selawatan disit lah ya Bu ya. Niki karo sawari pada mudung disit. Iya iki ngene sawer-saweri. Nek teng ngen kula wayang bengi niku ora ilok ngucap kewane langsung. Pamane anten nun sewu nggih klabang napa-napa mboten disebut langsung namanya tapi ngene ngucap reseres habis niku. Salib sami kali mriki. Bukan maksud napa-napa mbek jere sapa niku jelmaane wali napa-napa maka ketika nasawer ana ing tengah bengi yo jenengan eling dikir karo Gusti Allah. Ki duk lakang ucap kaya ngene. Jenari kelek modele ngene. Ada mau. Ngadu pikirane gatel ora. Nek ku gremet-gremet ki mau nang kene krasa nang kene kan. Maka terus melipir ki maka udah jan maring kelek iyo sehingga mikir kerasa semua tambah pipes nang nyong kecapake cabang bayi bang lagi matang soal ini. Salam ala Nabi Muhammad set ya kena kipas.